Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik mana karena aku yang di channelku bocah pro nganjuk BBB janda umum. Nah, kita saya kilo ya. Iki anu waya ngocok ya, yeah. Ngobrol golek hawa sing cocok. Nah, ngocok ya. Masih bersama dengan Ilham. Oke. Agenda ini nyapa ya dia ini gini. Waduh, sedurunge nyerang karnaval. Okay. Waduh, kudu nyerang angse. Apa? Nyerang ge. Wah, lah nyerang ge engko hater ya akeh saleh. Apa? Nah, iki lagi di alun-alun Nganjuk ya, Lur ya. Posisi ini rame banget. Tak ngobrol karo Mas Ayi aku. Nah, iki Mas Ayi ndek kene iki. Mas Ayi. Hey. Piye kabar e? Waras Mas, alhamdulillah. Waras sehat ya. Nah, iki anu Mas, konten dino iki dadi ngocok. Ngocok ya nek singkatane. Apa ya, Bro? Ngobrol golek awak sing cocok. Masuk, iya, ngocok ya. Mahal. Oke, Mas, untuk situasi kondisi pada pagi hari ini, Mas. Kondisi pagi hari ini sangat menyenangkan, banyak anak-anak sekolah. Iya. Prepare mau ada karnaval SMA SMK hari ini siang ini. Lagi yang mau yang nonton monggo merapat di alun-alun. Alun-alun Nganjuk. Alun-alun Nganjuk finishnya. Ngobrol golek tobrut. Mantok. Mantok maho. Saya ngobrol golek tobrut. Nah, tak sepilno ya situasi kondisi alun-alun Nganjuk. Monggo. Sewas, tak wali ya, Mas. Nah, iki ya Lur ya. Biasa ya nggon gawe apa iki jenenge nyangkruk nggone mak iki lho. Lho. Halo, Mak. Halo. Oke, Beh. Kabar mulai. Lawaris yo, Mak. Oh. Alhamdulillah, bakulane Mak Ilur rawami mendino ya. Nah, iki lho lagi santai-santai. Halo. Nah, iki lho. Ki mendino iki ya, Beh. Sowi ora rene ternyata tambah suwe tambah rame ya. Nah, pas ngarepe SMP 1. Nah, iki lagi buyaran soalnya dino iki enek karnaval. Enek karnaval di alun-alun Nganjuk SMP SMA. Nah, iki Lur lagi makan siang ya karo ayam geprek. Nah, karo Mas Ayi iki murah meriah ya, ayam geprek cuma 5 ribuan saja. Nah, opo sih? Nah, iki lho. Enek iwak-iwak terus sambel-sambel enek kemang ini murah meriah iki 5.000 rupiah. Kok sih usem ya? 5.000-an ya. Geba kulit. Nah. Oh, Mak, Mak. Ya Allah, ganteng ngombene banyu. Banyu putih, Mak, senenganku, Mak. Iya, Mak. Banyu enak e ganteng-gantenge ngombe es teh. Eh, ombe amanane ngene iki, Mak. Ki langgananku lur karo kanca-kanca kabeh. Ya kene lho, kan dadi siji ambah kaya wong satru ae. Nah. Cewek ayu lur. Yo jalan lur. Cewek Nganjuk ya, bocil-bocil saiki ayu. Digudak sapa, Mbak? Oh, wong edan. Bismillah, mangan sik. Oke, Mas Ayi, info nih Mas Ayi. Info nih cek mencari kekuatan gitu. Ben kuat mencintaimu. Iya. Tapi heran tuh saya usum yo. Apa? Kok aku tuh dirimu? Iku mang ceritane piye, Lur? Eh? Eh, ceritane piye? Cah itu aku mau pindah cerita. Anjay. Uang kesel lah. Oh alah. Uang yo coba ngetan yo. Apa kali kali? Oh uang keseliu berarti. Lah. Jadi kan gue zaman kabeh sing di alun-alun ya. Ojo lali mampir.
ayam geprek 5.000 rupiah dilenggone Mas iki lho. Pas ngarepe pintu gerbang SMP. Mas, menurut sampean piye Mas? Ayam geprek kok 5.000 iki Mas? Merakyat. Kok sik usum ya? Mendukung untuk para kaum-kaum fakir seperti kita ini. Benar sekali. Kau mendang-mending ya? Mendang-mending. Apa maneh tanggal menuju tua? Nah. Koret-koret. Nah, iki lur panas-panas belok karnaval iki lho. Ya iki konsep piye? Konsep piye? Konsep piye iki? Sabar ngeteni parkiran, Mas. Oh. Sik, boleh anu iki. Boleh nggon parkir iki ya. Pak Sibi lur panas-panas lur. Iki nganjuk koyo ngene iki lho. Wah, ya jalan guri-guri kok. Tani ndak umum. Iki SMA ya iki, jalan. Lah, iki lho. Mulai ya. Iya lur di daerah sampean kabeh. Untuk karnavalnya wis mulai warung ya. Cek tak spilo ya. Nah, iki Ilham lur. Bagian shooting kamera iki mbuh iki tapi konsepnya piye iki? Aku dijak nerabas-nerabas di tengah sawah. Apa ndek tengah dalan iki lho. Oh, wis mulai. Sampean kabeh wis mulai karnavalan opo rung. Nah, dadi ku mau ya. Guys ya, dadi ana acara karnavalan ya nganjuk iki 3 hari berturut-turut. Sing wingi ku SD SMP, SD SMP. Terus sing dino iki mau iki anu. Apa iki jenenge? SMA SMK. Nah, terus besok tuh pawai budayanya atau karnavaliku anu. Apa iku jenenge umum ya. Nah, jadi nggone daerah sampean iki saiki wis usum karnaval apa gung iki kira-kira? Coba komen-komen ndek ngisor. Nek wis tanggal piro? Nek menawa aku iso mampir ya, mungkin daerah cedek-cedekan kene kaya Kediri, Jombang, Madiun, kan cedek to. Jadi nek luwih dariku yo kaduhan nganjuke cedhek kuwi. Dadi iki mung yo wis ndelok-ndelok lah sporone yo gak iso ngerekam sampai penuh sampai full ya. Soale pesertane akeh banget. Iki mengarepe live TikTok ae sampai anu. Ipine panas. Sakire gak sido tak lanjut ngono. Yo selur enek saran masukan opo ya? Komen-komen di ngisor nggih konten apa kira-kira. Apa nge-review kuliner Nganjuk, apa nge-review wisata Nganjuk, apa piye? Mungkin setuju gak kira-kira kalian. Aja lali juga di-follow ya TikTokku. Pokoknya aku nek gak aktif TikTok, apa gak aktif YouTube berarti di TikTok. TikTokku bocah pro Nganjuk, Instagramku yo bocah pro Nganjuk ya. Yo wis ngono iki wis magrib ya. Aja lali sembahyangi, oke. Okay? Ya wis, terima kasih pokok sampean kabeh sing wis nonton, subscribe, like, comment and share. Terima kasih sekali. Makasih ya. Tanpa kalian aku duduk apa-apa rek yo. Tak dongakno sampean sehat-sehat selalu panjang umur kabeh, oke? Okay? Ya udah, tak undur diri sik, oke? Okay? Wis, ngono aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.